para prajurit munggah Sentana Praja luraing Tamtama. Wis padha marak seba ning Kadipaten Parangkencana. Mula dina iki ayo dibubarno. Maksudé urung. Lagi ae tumeka kok bubarke. Mbok asung kabar warta. Kakang Arya Sumogol iki katentreman uripe kawula ngoten. Jenengan kados Mudin. ya yo nandukno. Nanduk. Kakang Patih lan Senopati. Kabeh para prajurit. Aku arep kandha bloko karo kowe kabeh. Kandha apa? Kandha sing tenanan. Apa kuwi? Kae montore macet. Geses. Lah iku ngajakku yo nan. Aku arep cerita. Crita napa niki? Nalika aku medhun ning desa Madesa, mlebu alas metu alas nganti ketlarak ning jenenge desa. Ndi? Ndi? Ya Sumberagung kene. Loh, kok Sumberagung? Sendang Sumberagung. Ning Sendangagung. Sendangagung. Napa jenengan? Kabeh kawula wis padha muja lan seneng atine yen aku dadi Bupati Parangkencana. Pasunyatane ngan. Ning ana siji sing nyeletu lan matur karo aku. Napa menika? Sugih kandha donya, gagahe gagah pideksa, baguse ora sepira. Ana apa? Aku ora ngerti. Merga dampar keprames warinan orong ana sing nglungguhi, tegese aku ijeh Jokiya. Joko. Saking suwene Sedya kawula kala wau leres. Awit napa? Panjenengan menika pengayoman. Iya. Ketipun nggadahi garwa pramesari kangge mbat-mbatanipun para wanita wonten ing Kadipaten Parangkencana. Sahrene menika wonten kadang prayoginipun tidak rerembakan. Lah ngoten ngono. bangke. Kakang Harya Sumogol, Adikku sing delonet, adikku sing gagah pideksa, ana apa? Adikku Arya Susenda. aku arep cerita karo kowe. Mbok cerita mumpung ketemu kelawan aku. Disekseni kabeh para prajurit. Ya, Yen tak penggalih nalika ana kawula sing ngandhake aku durung duwe bojo. heeh. Tiwas kebeneran aku mlebu ning desa-desa niti pirsa. Dumadakan aku nemoni perawaan bocah wedok prawan sunting. Bocah wedok Sing prawan sunting ijeh ayu-ayune semengit. oh. Pakulitanipun kados pundi? Pakulitane kuning ngemu geteh. Nemu giring. Iya, Dedeg piadeganipun kados dedeg piadeke njelonet kaya gitar Spanyol. Menawi dipun condro saking rikmanipun kados pundi? Rikmane ngembang bakung ngontol mentok. Bupati saru. Bupati saru. Keriting mlongkat-mlongkat. Lekiu. Ana kok basa lekiyu. Lah timbang mau napa mau? Mendak-mendak kok ning mbak-mbakku ngoten lho. Kesenengane kok bupati kok keprok. Ya Rekmanipun, pancen mono jengene. rekmanipun ngembak bakung. Ora ngono wae kan. Rada keriting. Lekiu. Lah terus Bocah kuwi tak tembung karo wong tuane. Oh, mun tepung kali wong tuane. Iya. Ngempun ra empung. Bareng tak tembung
Wong tuane ngolehi bocah ya gelem. Bareng wis gelem aku terus kaget ceblok saka amben. Lah napa sampean niku? Ngipi. Jangkrik. Ngipi ta sing mbok omongno iki, Mas? Iya, Nek kowe ngipi iki kandakno. Kowe ngipi, aku ketemu bocah wedok. Ngoten lho. turu karo ngipine dhisik endi?